Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rada aneh. Sing seru malah sing putri. Salam niku doa. Nek kula uluk salam berarti ndongaaken dhateng panjenengan sedaya. Ning niki ora adil. Sing ndongake karo kula sithik. Ana kalane sing jawab salame kula wau malah karo ngemil dahar. Kula tak salam sepindah malih. Sing salame semangat, muga-muga pinaringan panjang yuswane. Sing salame semangat, muga-muga pinaringan jembar rezekine. Sing salame semangat, muga-muga pinaringan enggal sah utange. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketok nek do akeh utange. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum illa adzabil lasyadid. Al-ayah amma ba'du. Tengarsanipun para alim, para kiai, kasepuhan sedoyo ingkang tansah kula hormati, tengarsanipun Bapak Camat ugi rawuh, Bapak Kapolsek, Ibu Kapolsek ugi rawuh, Bapak dan Ramil ugi rawuh ingkang tansah kula hormati, kanca-kanca mukimin Tegarjo ugi santri-santri Tegarjo ingkang tansah kula tresnani, bapak-bapak, ibu-ibu, wali-wali santri sedaya ingkang tansah kula mulyakaken, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang sami rawuh wonten ing dusun menika ingkang tansah kula hormati ugi. Alhamdulillah wa syukrulillah. Awalan kita sareng-sareng nunjukaken puji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kathah paring kanikmatan karahmatan so inayah dhateng kula panjenengan sedaya katitik wonten ing siang-siang punika, senajan janjane ya tetep kepenak nang omah nggih. Daripada jagung kursi kok ini tetep kepenak nang omah. Sing bocah-bocah penak dolane ya. Awan-awan ngadep unjukan teh kental nika, sing biasane nglinting ya nglinting ini kepenak. Ananging kita syukuri alhamdulillah siang-siang punika kula panjenengan sedaya tasih nampi takdir ingkang sae saking Gusti Allah, takdir waget makempal silaturahim ingkang sak perlu kula panjenengan sedaya hormat liyosan dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi pepanggihan kula panjenengan sedaya tansah pikantuk ridho lan rahmatipun Gusti Allah. Allahumma amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Mugi doa kaaturaken dhateng Nabi junjungan kula panjenengan sedaya, Nabi panutan kula panjenengan sedaya, Nabi agung ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun wonten ing donya katal akhirah.
Lan mugia kula panjenengan saha keluargi wonten ing dalem benjang wonten ing akhir zaman estu pikantuk syafaatipun Allahumma amin. Bapak-bapak, ibu-ibu, wali-wali santri ingkang tansah kula hormati, saderengipun kawula kathah matur wonten ing mriki kawula nyuwun agung pangapunten ingkang kathah menawi sauntawis kawula dugi agak terlambat setunggal. Kaping kalihipun menawi kawula sakmangke pematur kawula mboten dadosaken rena ing penggalih panjenengan, mboten dadosaken kepenake pikir lara ning ati, estu kawula nyuwun agung pangapunten ingkang kathah. Awit kawula menika mboten asring-asringipun nyepeng mik ngeten iki, Pak. Cuwarang banget tuan niku. Kula niku asringipun kagem pangertosan panjenengan namung pepanggihan alumni. Nek ketemu alumni pundi, mangke pertemuan alumni pundi ngoten asring. Biasane nemoni ming wong 20 30 niki nanggi sauntawis kathah ngeten iki. Kula kadosipun mboten atos-atose. Nek rencang-rencang alumni sami mangertos. Kula apa Kang? Teh si terus apa nek ngersakaken Pak. Ngersakaken kopi Bu. Niki wedang jahe. Kopi, teh, wedang jahe, Sprite. Kirim ya sekedap nggih. Mangke tak total regane piro? Masyaallah dibukaan. Wis wonten Sprite wonten, toyo petak wonten. Kaki 3 obat linu-linu ngono. Nah, bon. Sinten badhe ngersakaken joli duit. Ana sing ngersakaken. Oh ya ora mungkin ngunjuk nang kene ditonton menawa ngombe ditonton. Estu mugi-mugi kula panjenengan sedaya anggenipun rawuh wonten ing menika panggenan kanthi niat hormat wiyosan dalem menika menunjukaken kula panjenengan tresna dhateng Kanjeng Nabi, wujud rasa remen dhateng Kanjeng Nabi, wujud rasa tresna dhateng Kanjeng Nabi niki rawuh wonten ing mriki. Kula niku mboten asring-asringipun nyepeng mik ngeten niki, akhiripun napa sing kula tak bot-boti kula kudu teka niku bentuk silaturahim. Ora asli ora kula niku mboten janjane nek sing Tegarjo niku sing ahli nyepeng mik ngeten niki malah ponakan-ponakan kawula. Putra-putra Mbah Tur niku ahli. Panjenengan mesti mun nate cok semerep. Wonten ingkang asma Ahmad Nasrul Arif, wonten ingkang asma Ahmad Izzuddin, menika putra-putra Mbah Tur ingkang asli. Menawi mboten menika malah rayi kawula langkung ahli malih Muhammad Yusuf. Kula niki mboten natos-natose diadepi kon munggah panggung sing dhuwur ngeten niki mboten natos-natose. Estu mangkane mangke sak mangke pematur kawula menawi mboten nuju brana nyuwun ageng pangapunten. Salajengipun kawula mboten prayogi ugi menawi kawula mboten ngaturaken matur nuwun. Kawula katimbalan wonten ing mriki minimal kawula waget nderek-nderek silaturahim ugi nderek hormat sareng-sareng hormat wiyosan dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki setunggalipun hal ingkang penting. Silaturahim kanggonipun kula panjenengan sedaya menika setunggalipun hal ingkang wajib pun lampahi. Aja malah nek ya nek lega sok tak silaturahim. Sok nek kober aku tak silaturahim mboten waget. Niki setunggalipun amal ibadah ingkang sae, amal ibadah ingkang wajib.
ning sakniki empun dolongko sing nglakoni wis jarang ujung-ujungan nangon Roma nangon bodoh ya wis ra ono wis rumangsane iso diwakili nganggo HP nganggon HP sing nem-nem biasanya nulis selamat hari raya Idul Fitri, mohon maaf lahir dan batin, kirim ke rono, kirim ke rono, kirim ke rono, kirim ke rono, tekan gone jawaban yo kembar podo podo jawabannya kembar ora kelakon wis matur nuwun dikirimi mboten niki mboten waget. Silaturahim niku hal ingkang wajib kita lampahi kelanten pun dawuhaken mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyasil rahimah. Sing sapa wonge percaya marang Gusti Allah lan sing sapa wonge percaya marang dina akhir sok nang dina akhir ki ana dina kiamat mongko silaturahim. Nek kepengin slamet seka neraka seka dina kiamat nang dina kiamat kuwi slamet mongko silaturahim. Kraton pun dawuhaken kathah-kathah anggenipun manfaate silaturahim. Sing iso jembarake rezeki silaturahim, sing iso ndawake umure silaturahim. Ning silaturahim ingkang kathah manfaate menika mestinipun wonten proses, wonten tata carane. Tata carane sepindah. Saderengipun silaturahim menika silatul abdan rumiyin, ketemu secara fisik terlebih dahulu. Mboten cukup kenalan lewat HP. Aku silaturahim kok lewat HP mboten saged. Ketemu secara fisik, kula kalian panjenengan pepanggihan, panjenengan kalian panjenengan pepanggihan. Wali murid ketemu karo alumni ketemu karo wali murid pepanggihan menika naminipun mangke menawi sampun wawan pangendikan, sampun catur-caturan kanggone sing nom-nom wis ngobrol ngopi mbun mangke njuk wonten penggalih ingkang ngraos sekeca jebule bapak kae nek jak ngendikan kepenak. Aku seneng ya aku. Sesuk rono meneh. Piyantune tawaduk banget deh. Alus nek ngendika. Jan ora sombong. Aku sugih ning ora sombong kok kae. Malah bali aku digawan-gawani. Kok kepenak niki kula sekeca kula remen dateng panjenengan wonten ing ati remen panjenengan remen niku namine silaturahim. Ora mung kenal tok, kenal urung silaturahim. Apa meneh iso jembarake rezekine, apa meneh iso ndawake umure mboten. Wong menawi silaturahim menika sawet cocok wonten ing manah nang ati duwe rasa cocok kepenak nang ati niki mawon manfaate tasih sekedhik. Yo minimal ora bengkerengan, minimal ra kelut wong cocok nang ati. Ning dereng kathah manfaatipun sak mangke manfaatipun kathah menika menawi pun proses saklajengipun asring pepanggihan silaturahim antawisipun alumni kalian wali santri asring pepanggihan saking kerepe ketemu akhirnya tumbuh wonten meniki silatul afkar cocok pola pikiri karep ngendikan jebule idene sok apik-apik bapak kae wis cocok aku. Kecocokan pola pikir menika ingkang dadosaken kathah manfaatipun. Kecocokan penggalih menika ingkang nuwuhaken manfaat ingkang ageng. Njuk ndadekke iso ndadekke bentuk kerjasama.
Kelanten punapa bapak-bapak sedaya ingkang tansah kula hormati, pun dawuhaken wonten ing setunggalipun surah Wal Asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Gusti Allah dawuh kanthi sumpah wal asri demi waktu, innal insana lafi khusrin, kabeh menungso embuh lanang embuh wedok embuh tuwa embuh enom kabeh kuwi do rugi. Prisa rugi Bu? Rugi ora badi. Nandur lombok modal 3 yuta, panen ning kena pathek. Dagangan tuku 1 yuta payune ming 900, rugi. Sing jelani rugi ngoten iki. Kabeh padahal kabeh menungso kuwi do rugi, dawuhe Gusti Allah rugi. Sing ora rugi illal ladzina amanu, kejaba wong-wong sing do iman, lan kejaba wong-wong sing saleh, sing laku bagus ngibadah. Kenapa kula matur laku bagus lan ibadah keranten menungso niku didadekke mingkon dong ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ora tak dadekke menungso karo jin sak liyane tak kondong ibadah marang aku. Nek wis laku bagus niki mulai ora rugi. Saking abot-abote sing jenengane ngibadah niku mboten wonten ingkang enteng, mboten wonten Pak. Nderek dawuhe Gusti Allah niku mboten wonten ingkang enteng. Esuk adem-adem bisa kentong subuh kon subuhan padahal ademe pol. Wis masyaallah haja kok sik dhisik kok sik bablas tekan jam 7 usolli fardhu subhi kawanan. Lah kawanan kok niki sing akeh salat subuh serasa salat Id jam 7, salat Idul Fitri jam 7. Sing jenengane ngibadah ki abot banget mangkane dawuh Gusti Allah wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihati, bar kuwi ditambahi wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Wong-wong sing do gelem ling-tinilingan saling mengingatkan nanggon perkara hak lan nanggon kesabaran. Lah nek wis iso ngeten iki mboten rugi. Perkara hak apa? Nglakoni ibadah, ninggalke kemaksiatan. Iki perkara sing hak. Lah nglakoni ibadah karo ninggalke kemaksiatan butuh ki kesabaran. Lah ling-tinilingan nanggon perkara loro niki. Perkara loro niki dilingke wis Kang. Janjane isih kepenak isih seneng lenang sawah. 5 tahun durung rampung, 5 tahun durung rampung. Yu bali yu duhuran. Urung rampung. Alah terus ke sesuk lah ya iso to. Yo bali ngelingke bali duhuran. Sing kakung ya dilingke nang pasar mangsane duhuran sing nyusui sing nimbangi wae dilingke Kang duhuran sisik ha iki lho nimbang alah terus engko sore lak ya kena atau dilembur ya iso nah ngiling-ngilingke ngeten iki wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr, ngeling-tinilingan nanggon perkara sing hak lan nanggon kesabaran. Mangkane niki mbutuhke silatur rahim. Nek wis ana kecocokan pola pikir, njuk iso ling-tinilingan, tur yo iso watawasau bil haqqi, yo iso watawasau bis sabr, iso uga ta'awanu alal birri wat taqwa. Lung tinulungan nanggon perkara sing bagus lan lung tinulungan nanggon ketakwaan. Krana nglakoni kebagusan menika ewet
lakoni ketakwaan nggih ewet nek ora kerja sama isone lung tinulungan isone tawasau ling tinilingan nek ana wong loro wong telu wong papat wong limo betahake silaturahim ning ora ming waton silaturahim ning sing silatul afkar cocok pola pikire yo nek wis cocok pola pikire yo saiki apa sing kudu mbok lakoni kerjasama sing arep mbok kerjasamake apa perjuangan sing arep mbok perjuangke apa nomor siji agama kita perjuangkan sareng-sareng agama mboten saged mlampah piyambak ketertiban wonten ing kemasyarakatan nggih mboten waget mlampah piyambak menawi mboten pun perjuangaken nomor siji agama ping pindhone sing kudu mbok perjuangke apa akidah ahli sunnah wal jamaah NU diperjuangke sing tenanan ibu-ibu memperjuangke muslimat sing nom-nom fatayat diperjuangke sing bapak-bapak Nahdlatul Ulama ana kalane Ansori kita perjuangkan memperjuangkan lewate apa mas lewate napa bu pak lewate sakniki untuk memperjuangkan agama Islam niki kula panjenengan dadekke bocah-bocah sing sholih lan sholihah keranten pun dawiku angfusakum wa ahlikum kula panjenengan kapurih nyelametake awak dhewe ini awak dhewe dislametke saka geni neraka slamet wis nek wis iso slamet saiki genten wajib nyelametke putra wayah saka geni neraka isone slamet nek putra kula panjenengan sedaya dadi bocah sing sholih lan sholihah soleh nek lanang engko nek wedok jenenge sholihah niku kudu iso kula panjenengan wis wong tuwa-tuwa kudu duwe rasa tanggung jawab kudu iso ndadekke bocah nek lanang sholih nek wedok sholihah wis niku nek ora njuk kepiye nek ora niki nabrak dawuh innama auladuna wa amwaluna fitnatun angin pestine anak karo bondo kuwi iso ndadekke fitnah ndadekke cilaka anak kok ora dikelola ora dididik sing tenanan niki iso ndadekke cilaka anak ana kalane cilaka kuwi nang donya lan ana kalane esuk cilaka ditampa nang akhirat semono uga bondo kok ora tahu dikelola sing bener ora tahu gawe sedekah ora dizakati niki ya iso ndadekke cilaka ana kalane cilaka nang donya ya ana kalane esuk cilaka kuwi nang akhirat loro-lorone niki kudu kula panjenengan slametaken niki sing iso nyelametke awak kula panjenengan sedaya alhamdulillah anak-anak kula panjenengan sedaya sak menika sami kersa wonten ing pondok niki ingkang kita syukuri syukur sing sak pol-pole Pak Bu syukur sing sak pol-pole duwe anak kok gelem nang pondok niki menggah kawula niki makhluk pilihanipun Gusti Allah rakyatun bentuke nggih kaya ngeten niku ning piye-piye tetep makhluk pilihanipun Gusti Allah kanten pun dawaken wa may yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin nek Gusti Allah arep ngersake bagus monggo Gusti Allah arep minterake dateng anak-anak kula panjenengan sedaya dateng babagan agami Gusti Allah milih tanpa dipilih lari niki mboten ngantos dumugi Tegarjo pun estu ning krana dipilih karo Gusti Allah wallahu a'lam bentuke kok ngono kok ya dipilih lho ya
Wong sing putra kiai kadang-kadang mboten kepilih kok, Yai. Ya ono putra kiai sing ra mondok wonten nggih Mas nggih. Kayak ibu-ibu sing muni-muni kata. Karena mboten dipilih. Niki saka Purworejo cekel cengele karo Gusti Allah. Cek. Garjo kowe. Cekel meneh cek garjo kowe. Padahal lare-lare niki awal rumiyin mboten ngertos nek nang Tegarjo ki ana pondok, weruh urung tahu. Ana kalane malah wali murid ya ora ngerti. Mingkrana pengaruh tangga keparuh akhirnya mangkat nang Tegarjo. Niku mingkrana cekel. Onten piyantun, kathah piyantun sing pun bendina weruh karo Tegarjo. Bendina ngerti krungu swara adzane pondok ning gandeng ora dipilih karo Gusti Allah nggih ora ngaji. Masyarakat lingkungan dados menika adalah makhluk pilihane Gusti Allah. Prisa nek ampun prisa menika makhluk pilihanipun Gusti Allah njuk apa kewajibane kula panjenengan? Hormaten, monggo kita sareng-sareng hormati makhluk pilihane Gusti Allah senajan kuwi anake dewi, senajan niku putra kula panjenengan piyambak, hormati. Granten sing jenengane dipilih niku mesti ditresnani. Kados kula piantun kakung-kakung nek milih arep tuku bodo, arep tuku sarung sing digobali sing dipilih mesti krana disenengi, Pak. Sami kalian ibu-ibu ajeng tumbas jilbab sing digobali mesti sing disenengi ta, Bu? Nek disenengi njuk dimulyake ya. Lendeke ku rasa nggon-nggon ora glangsar-glangsarke to, kek dhuwur disimpen. Gusti Allah nggih ngaten. Milih putra kula panjenengan sedaya wonten ing pondok kranten ditresnani marang Gusti Allah. Nek wis ditresnani njuk dimulyake karo Gusti Allah. Mangkane kula panjenengan njo bareng-bareng bocah-bocah sing dadi pilihane Gusti Allah ditambahi anggone tresna. Tambahono anggone tresna. Tambahono anggone mulyaake marang bocah-bocah sing dipilih karo Gusti Allah. Ben dhewe katut-katut ditresnani karo Gusti Allah. Ben dhewe katut-katut dimulyake marang Gusti Allah. Sing dados persoalan njuk piye carane nresnani sing bener, piye carane mulyake sing bener. Kowe rasa ngrungokke ra apa-apa, ndak mah lara atine. Kula kalian panjenengan sami, Pak, sami. Panjenengan wali murid, kula nggih wali murid. Anak kawula teng Lirboyo sekawan, Pak. Mun sauntawis anak kula teng Lirboyo sekawan pun wonten 8 tahunan. Kula jan sangat-sangat memuliakan dateng anak kawula tambah lintresnani pol-pole. Pun sakpol le hormat dateng anak kawula, le mulyake kula nggih sakpol-pole cara kula. Sing jenengane mulyake nresnani anak niki mboten jenenge njuk ngejor bondo, tapi pun perhatosaken setunggal. Kula duwe rasa tresna karo anak ya wis jo tak goleke berkah nanggon Mbah Kiai, aku tak sowan Mbah Kiai. Dalem sowan masrahke anak. Niki ndak mun do masrahke anak sedaya. Wonten sing pun dipasrahke lho dereng, Pak. Pun sowan Pak Mudrik, Pak Hanif dereng. Dereng nggih. Niki rada lucu, Pak. Anake mondok ning urung pasrahke karo kiai ini. Kiai wonten ing Tegarjo menika kamas kawula Kiai Haji Mudrik Khudori, Kiai Haji Hanif Khudori. Mestine putra-putra panjenengan sowanaken pun pasrahaken.
Niku tata carane nresnani anak. Mandang anak mondok ora mbok pasrahke, ning jenengan nggadohke wedhus le pasrah pol-polan. Nggih mboten. Nggadohke wedhus pasrahke mboten. Dipasrahke mboten. Mesti le muling-muling sak pol. Tenan lho le ngaritke tenanan lho kowe aku. Tak pasrahi loro ning diaritke tenanan wis. Engko oleh 10 dina wis karaoke. Wah, perhatian banget nek karo wedhuse. Karo wedhuse iki perhatian. Takokke, piye perkembangan wis rada lemu to? Engko oleh setengah tahun takokke, lah kae sing gedhi kae saiki wis meteng apa urung? Sing siji ae wis meteng apa urung? Oh, karaoke meneh. Mandang anak. Cul wis ganteng ya ngono. Luwih aji wedhuse karo kowe ya. Lah nggih to. Mestine ya dipasrahke padha karo wedhus. Nek dipasrahke dadi wis luwih aji wedhus wis ora padha aji wis. Setura turu nang pondok kok. Lah niku setunggal. Niku tata carane nresnani. Yo nek nresnani marang anak, mulyake nang anak menika ngagem perhatosan. Aja malah sangune oke-okean. Sangune do piro kowe? Jujur. Pret terang andel. Nggih, Bu. Lari-lari sangune gangsal Bu, gangsal 100. Pinten? Jenengan nyangoni pinten Bu? Sangune piro? Ampun kathah-kathah anggenipun nyangoni gangsal 100 mun cekap. Ting Tegarrejo menika 350 mawon tasih gesang. Harga tempe niku ting Tegarrejo niku namung Rp600 ya, 600 ya. Rp600 harga tempe. Nggih alit nek penake mangke dipun zoom Bu. Sangune ampun kata-kata nek sangune kekatahan langkung saking gangsal 100 600 niku biasane cok mboten telas piyambak mesti seneng jajake kancane. Nek kekerepen jajake kancane niku sing ngrasake ngrusak akhlak. Njuk dadi bocah sing sombong. Pun bocah niku padatan kawula niku pun pasrahi dhateng kamas kawula almarhum Kyai Haji Abdurrahman Khudori. Anggenipun kawula pun pasrahi kagem ketertiban pondok menika awit tahun 95. Koordinator keamanan dumugi sak menika. Dados kawula mangertos nek bocah kuwi kakean sangu mesti angel ditata. Gandeng bocah kuwi akeh sangune sing mestine janjane kudune istirahat jam 11 jam 12 wis kudune istirahat niku ora istirahat wong isih ndek duit akhire tuku jajan ngejaki kancan-kancane ngobrol. Mboten ati sinau mboten ngobrol. Buktine nek esuk do ngaji do. Nah wis. Do turu kok. Ngobrol krana kakean duit. Njajake kancane. Mengko mangsane sinau nggih ngoten malih. Mangsane sinau apik-apike kudune sinau akhire gandeng isih ndek duit akhire tuku kopi, tuku tempe, tuku panganan, kletik-kletik ngejaki kancane ngobrol-ngobrol. Ora sinau meneh. Sesuk-esuk dipanggil karo gurune ora iso ditakzir kon ngadeg. Sesuk meneh dipanggil meneh ora iso kon ngadeg. Sesuk meneh ora iso dipanggil kon ngadeg akhire bocah kuwi sumpek akhire wegah mondok Bali.
nek ana bocah sing kelakuane kaya ngene berarti sing salah wong tuwane. Mangkane sangune aja kata-kata potong mawon wis 400 500 rasa serik serik ya ora nantang gelut kok kowe pun niku estu ampun kata-kata dalem sak kangmas kawula sak rai kawula keranten asring pepanggihan wonten ing keluargi Tegarjo menika damel setunggalipun kesepakatan ben antarane Kakang Ngadi sing do nang pondok, anake kula, anake kamas kawula, anake adik-adik kawula ben ora iren-irenan. Akhire para bapak-bapak gawe kesepakatan anake dhewe arep sangoni pira dike padha ngumin rakong kiren nek omong-omongan ha pira amanut aku 600 piye kelanten wonten ing Lirboyo menika panggenanipun wonten kota Pak. Nek nang kota mesti harganya lebih tinggi. Ora ana sing jenenge tempe rega 600 ora ana. Tempe ya 1000. Wedang teh 1000. Nah, akhirnya pun 600 pun sepakati kula sing usul. Aku njaluk 650. Kok iso 650 ngopo? Mbek aku selapan dino sepisan. Ora bulanan ning aku selapan dino sepisan aku cok rono nek kono ana pertemuan alumni aku mangkat rono aku tak kekane selapan dino sepisan dadi 650. Pak Mudrik, Pak Hanif menawi panjenengan badhe preso beliau itu miliarder. Pak Yusuf tambah sugih meneh. Nek mingkon nyangon sesasi 5 yuta 10 yuta kuat. Ning grendeng niki acarane didik bocah, bimbing bocah ben bener le ngaji, akhirnya dicukup ora cukup tetep 600. Lari-lari cukup ora cukup pira kowe njaluki pira? Tak tembungke cepet. Pira? Tenan ya. Yes. Cukup ora cukup 500 pun wis ora cukup ya sakmono, cukup ya sakmono. Alturah iya kono wis pek-peken dhewe. Wis aja punjul saka 500 ben bocah do bener-bener. Ora kakean ngobrol, ora dadi bocah sing sombong. Nek punjul saka niku potensi bocah niku sombong krana ngluwi kancan-kancane. Tak kenai wis. Tak kenai tata carane mondokke anak. Aja wah ya ora tegel ya. Ayo saya muni ora tegel nyangone 500 ya sak karepmu wis. Nek tekan gone Bali nang dalan ya sak karepmu, pedhot nang dalan ya sak karepmu. Padahal kudu mboten pedhot krana Gusti Allah niku separing rahmat nek jenengan kok ngejak Bali jenengan ganggu bocah, ndadekke bocah ora kerasan njuk bocah niku ora sida mondok, berarti metu saka pilihane Gusti Allah. Metu saka pilihane Gusti Allah berarti metu saka rahmate Gusti Allah wis. Mangkane renteng ruwet sing teng omah mbuh kuwi bentuk seneng, mbuh kuwi bentuk susah, aja mbok kabar-kabarke nanggon bocah sing ge mondok. Kadang-kadang muni kae arep Bali ora putrane Pak Lurah dadi nganten. Ya ono hubungane apa ngono lho. Anake Pak Lurah dadi nganten dikabar-kabar Bali ya mbok menawa arep ngrasake jangane. Engko yo ngono meneh. Halah, aku mimpi pitik gering nyembelah pitik gering dikabari kae Bali ora pitik gering tak sebelah. Wis. Tugi mboten ngajeng-ajeng tapi dugi awake ora kepenak, ora sehat, ora sambok kabarke ndak ganggu penggalihe bocah-bocah. Bojo kula nu nate, Pak. Bojo kula niku nate. Tengno. Nate setunggal wekdal mlebet griya sakit 5 dino ngira tak kabari ya. Ya tak tunggu-tunggu. Bali mbok kon Bali mah. Ana apa to? Ya ben ngerti. Ya wis ngerti jeneng wong Bali ya ora iso nambani kok. Ayo paling ora ndongake. Halah bocah nang pondok dungane rung mandi. Nek wis pinter kuwi gek mandi.
niki mboten sahan jenengan kabar-kabar nggih. Wis bocah ben tentrem teng mriku ora usah kabari ngomah ana apa ora usah mbok kabar-kabarke. Mbok kuwi rupa seneng, mbok kuwi rupa susah, ora usah mbok kabari. Pokoke ngertine sangone 500 cukup ora cukup 500. Ayo wis. Wis, ora kena ngeyel sak maturke bapake kowe. Iki ado mangkat kapan to? Mangkat kapan? Alah, ki kemis wae oleh mangkat kok mau ngenteni semang Jumat. Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya ingkang tansah kula hormati, kewajiban kawula panjenengan berjuang bareng-bareng, ayo berjuang memperjuangke anak-anak iso dadi bocah-bocah sing sholih lan sholihah. Karena manfaate nek ana bocah soleh niku manfaatipun mboten nonton lintu nanggon ningsak derma nanggon wong tuane. Bocah sing soleh niki manfaat nomor 1 niku nanggon wong tuane, mboten nanggon sapa-sapa. Kanten menapa pun dawaken idza mata ibnu adam ing qata anhu wa amaluhu ila bi salasin. Anak Adam kula panjenengan pun sebut anak Adam, nek anak Adam niku kabeh arep mati, arep sedo, arep kapundhut. Nek wis kapundhut babar blas ora iso tambah ngamali rumangsane. Nek wis mati iya wis ora iso tambah ngamali, wis sakmono kuwi wis pedhot. Wis ora iso tambah ngamal. Sing mau cok poso Senin Kemis wis ora iso poso Senin Kemis. Sing senengane nek bengi tahajud, salat hajat, mujadah wis ora iso. Sing senengane wiridan ya wis ora iso wong wis kapundhut. Pun wis ora iso tambah ngamale. Ila bisalah sing kejaba perkara telu sing iso ndadekke tambah ngamal senajan kula panjenengan wis kapundhut wis nang kuburan ning isih iso tambah ngamal. Siji sedekah jariyah. Sedekah niki iso ndadekke jembar lan padang kubure. Nomor 1 sing paling apik niki sedekah niku ya ana tata carane, ora mung waton sedekah. Sedekah sing paling apik nomor 1 tetep nanggon fakir miskin. Wis catet dieling-eling. Ojo sedekah nanggon liya-liyane nek isih ana fakir miskin sing keleleran. Ojo pisan-pisan sedekah nanggon liyane fakir miskin nek isih ana fakir miskin. Ojo ngasih fakir miskin kerepotan golek sandang pangan, ngasih ninggal kengi ibadah. Niki ditulungi tenanan. Sing nang sawah setengah telu kon bali-bali, urung cukup aku Kang. Nyo tak sedekahi ning kowe ibadah. Sing nang pasar golek rezeki nang pasar wis setengah telu kok ya urung bali kon bali-bali. Agi oleh sakmene lho Mas. Nyo tak tambahi nek rong kilo ya cukup nyo ning bali ibadah. Niku sedekah sing paling sae niku nomor setunggal niku. Sing ping pindhone sing paling apik bahasanipun mekaten nanggon wong sing iso nglantari bagus. Nah, sapa iki? Siji guru ngaji, ustadzah, kiai niki panjenengan sedekahi. Panjenengan sedekah. Nek pancen kiai ustadzah kerepotan golek sandang pangan, ngasih ninggal kele mulang ngaji. Nek ora kerepotan ya bablas wis rasah. Rasah mbok sedekahi. Ananging kawula yakin sing jenengane guru ngaji, ustadzah, kiai niku mestine ora ana sing rekoso golek sandang pangan. Wis dijamin mulyane. Guru ngaji mulya-mulya kabeh. Kiai mulya. Ustadzah mulya. Krana kiai, guru ngaji, ustadzah niki nyambut gawe dadi karyawan ning dadi karyawane Gusti Allah.
nyambut gawe nanggon sepodo-podo menungso wae dijamin uripe, apa meneh sakniki gelem nyambut gawe nang ngarepe Gusti Allah. Kula yakin mboten nonton ning nek isih ana guru ngaji kok kenyataane isih repot ling golek sandang pangan, menggah kawula salahe dhewe. Jan salahe dhewe niku. Le ngaji kepiye, le mulang ngaji kepiye. Wong kula niku ning omah niki alhamdulillah pas ana tukang-tukang teng omah gawe pager niku. Wonten nyantum sekawan nek wonten salah tukang. Kula ngingu tukang. Nek tukang englek-englek kula le arep gaji ya sak penak kula dhewe kok. Tukang mangkat kok setengah songo gek mangkat le nyambut gawe ming ngerokok ora sarasem nyambut gawene jam setengah papat bali kancan-kancan do bali wis setengah 5 wis setengah papat bali. Ayo kula le ngkei gaji ya sak karepe kula to ya. Kula matur niki tukang ora matur ustad ora. Jadi nek panjenengan arep nyambut gawe iya tenanan. Guru-guru ngaji le nyambut gawe tenanan nang ngarepe Gusti Allah, ikhlas ki tenanan. Ning tenanane guru ngaji ora ming waton minterke bocah. Lha mboten seneng. Bocah mung pinterke tok, fokus pinter, sesuk kai tamrinan pinter, sok nek melu lomba ben menang. Allah. Wong nek fokus minterke bocah tok mesti lali ninggal perkara loro, siji pendidikan akhlak mesti ketinggal. Ora ana pendidikan akhlak. Nek pelajaran nganggo akhlakul banin, akhlakul banat nggih. Tahliyah nggih. Ning pendidikan akhlak niku setunggal-setunggalipun namung lewat uswah, suri tauladan. Contoh-contoh sing apik niki pendidikan akhlak. Ning sakniki pun mboten wonten. Cerita nabi-nabi ya wis ora ana. Cah cilik-cilik takoni sing muni nabi terakhir sapa ya ora ngerti. Niki pengalaman kula. Anak kawula niku kelas 5 SD. SD-ne mon muni jarene muni SDIT. Ana agamane Islam. Anak kawula niku tak takoni. Dek, dalem ah. Nabi sing terakhir jenenge sapa? Mboten ngertos. Jadi di sekolah agama kok nabi sing terakhir ora ngerti ya. Tak tangkleti. Nabi sing terakhir jenenge sapa? Mboten ngertos. Sik baleni. Pertanyaane. Nabine sampeyan kuwi jenenge sapa? Wah nek niku jelas Nabi Muhammad. Ngertos? Pertanyaan akidah kali pertanyaan sejarah. Benten. Engko suwe-suwe nek wong niku ngerti karo sing jenenge Nabi Muhammad, ning ora ngerti Nabi Muhammad kuwi sapa. Lak payah to. Engko ya Allah, ana sing takon Nabi Muhammad suwe 14 takokke meneh Nabi Muhammad lahire nang ndi? Nang Bagelen. Hak payah iki. Niki ora ngerti. Lah niki pendidikan akhlak niki setunggalipun hal yang penting. Aja ming waton minterke bocah ning bimbingan akhlake duweni akhlakul karimah. Sing tak khawatir iki kadung pinter ming kepinteran malah ngerusak peratanan negara malah payah ya. Pondok-pondok pesantren boten wonten Tegalrejo, Lirboyo, Ploso niku kabeh tetep nganggo tata cara kabeh, dididik akhlake ya. Kanggone sing do mulang ngaji. Dibimbing bocahe. Ping pindho sing kudu dibimbing nanggon bocah-bocah sing ngaji. Gawe bocah ben seneng karo ngaji kuwi kepiye carane? Aja ming waton pinterke bocah tok dipinterke ning bocah kuwi njuk bosen. Mandang wis kelas 6 wis ora gelem ngaji. Rampung SMP ora gelem ngaji, wis ora dididik akhlake,
ora digawe bocah seneng karo ngaji, bar niku bubar. Makanya dibimbing bocah-bocah do gelem ngaji, nek wis seneng karo ngaji pondokke, seneng karo ngaji pondokke, seneng karo ngaji pondokke. Goleke pondok sing sekira sok nek bali teng dusun kula panjenengan niku iso mulang ngaji lan gelem mulang ngaji. Dalem sarujuk, Pak. Kados kala wae kampun ngendikake, aja duwe cita-cita anake dipondokke sok ben dadi kiai. Usah rujuk sekali. Cocok niku. Sing penting apa? Dadekke bocah sing sholih lan sholihah duweni akhlakul karimah. Krana soleh karo sholihah niki persyaratan dungane mandi. Es. Guru-guru ngaji ngono, dadekke bocah soleh dibimbing. Wis, niki disedakoi. Sing ping pindho sedekah sing paling apik nang nomor 3 nanggon masjid karo musala. Masjid karo musala nomor 3, Bu. Sebabnya apa? Masjid karo musala ora iso gawe wong, ora iso nglantari bagus. Nek sing wis bagus mestine mlebu masjid, sing wis bagus mlebu musala, sing iso nglantari bagus ora ana liya sak liyane madrasah. Kiai niki sing kudu sedekah, madrasah sedekah itu kok ke karpete. Nek musala madrasah pun apik, fakir miskine wis apik, gek pindah nang nyedekahi masjid. Mesti do batin kok janggal ya. Saiki nek masjid walah masya Allah bangun musola, bangun masjid oya-oyaan Mbak nggih. Sing arep sedekah sak yuta, 2 yuta, 3 yuta. Muni-muni arep bangun karo madrasah wis salah klentat-klentet. Sedekah nang fakir miskin pating keleleran, ana sing nang perapatan, ana sing ngasak, ana jam-jam sakmuni sing nang pasar. Ning musolane api-api. Sing sedekah oya anakku sak yuta, kowe piro Kang? Sak yuta. Ayo kowe. Ya aku patute 2 yuta berarti. Heeh. 2 yuta. Kae piro? 3 yuta. Aku tak 5 yuta. Ana sing 10 yuta, ana sing nang pojokan meneh malah kondok pun. Kira-kira anggaran musala niku talase pinten mangke kekurangane kula kabeh. Ning aku dadekke imam lho ya. Oh. Wis paling parah sebelum kepengin dadi imam. Niku pun setunggal sedekah jariyah niki iso ndadekke padang lan jembar kubure kula panjenengan sedaya. Allahumma amin. Sing ping pindhone ilmin yuntafa'u bihi, ngilmu sing iso dimanfaatake liyan. Kagune guru ngaji, mulang ngaji sing tenanan, sing ikhlas. Sing sapa gelem mulang ngaji tenanan ikhlas sok bakal jembar lan padang kubure. Kanggone kula panjenengan sing wong awam ngejaki tangga teparo nanggon perkara sing apik. Ana pengajian mangkat, ana selapanan mangkat, yu mangkat yu. Urung gelem sesuk parani meneh, yu mangkat yu. Urung gelem sesuk parani meneh. Aja bosen. Ini cok bosen nggih. Bosen ora? Nggih kula niku wonten bakul tempe. Prisa bakul tempe sing cok nggo sepeda motor napa? Bakul tempe napa niku? Keliling betul sepeda motor keliling ting griya kula ya Allah. Mas, tempe Mas. Aduh. Kang, ngapurane Kang aku arep lunga ora masak ngomah. Sesuk kok teko meneh. Mas tempe. Alah, aku entas nyembelih pitik gering. Mosok lawi tempe ra dadi ya. Sesuke teko meneh. Mas tempe. Alah ora tahu kok. Sesuke teko meneh. Tlatene pol. Akhire kula mbok tuku akhire. Lah niku sing jenengane amar makruf ngoten niku, Pak. Nek acak-acak nanggon perkara sing apik aja pisan-pisan bosen.
Nek jenengan ngajak pisan ora gelem, ping pindho ora gelem yo bosen, jenengan kalah karo bakul gelem tak ana kalah karo bakul tempe. Mangkane ayo ajak-ajak nang ngono. Ail min yuntafa'u bi, nek jenengan gelem ajak-ajak nang perkara bagus niki marake jembaran padang kubure. Allahumma amin. Loro rong perkara niki menggah kawula ya abot-abot. Sing siji kudune sedekah jariyah. Sedekah jariyah wae kudune nganggo bondo. Sedekah jariyah gandeng nganggo bondo iki kayane wong kene ya do awel-awel kabeh. Bondo kok ayo sak yuta gelem sak yuta. Wis mulai awal loh, mulai mikir toh. Tarian sak yuta gelem. Awal wis bondo awal wis ora apa-apa wis kuwi ketinggal wis aku bondo ora kok nek bondo ora wis ajak-ajak mulang ngaji. Mulang ngaji aku ora jegos. Kon mulang ngaji ora jegos ora iso aku nek kon mulang ngaji wis aja kudune. Lah siji saniki niki namung kantun setunggal tok. Nek dhewe kepengin sok kapundhut nang kuburan, kepengin padang lan sembar, minggari siji tok kesempatan. Walatin sholihin yata'ullah, bocah sing soleh sing gelem ndongaake tetep wajib lewat persyaratan soleh. Tanpa soleh ora mandi dongane. Soleh ki apa kok dadekke mandi lan ora ning donga. Soleh niki nek kula maknani paling gampang luwes patut. Prisa patut. Luwes. Patut monggo sepadha-padha menungso hablum minan nas ya karo wong tuwa iso nyucup tangane, iso basa, iso ngajeni karo sepadha-padha wong ya ora tau gawe alaning liyan. Niki mun luwes dereng. Luwes nggih? Bon, niki sing sepadha-padha menungso pun luwes selesai urusan menungso. Saiki urusan luwes mungguhe Gusti Allah, hablum minallah, hablum ilallah. Lah niki kudune ngerti karo dawuh-dawuhe Gusti, ngerti karo larangane Gusti. Niki sing dadekke gelem ora gelem kudu ngaji. Mangkane nek duwe anak kudu ngaji. Aja ngasih anak ora kon ngaji. Kula sakniki paling kepengin ayo anak kula panjenengan sedaya pondoke. Sing wis kadung nang Tegarjo ya nang Tegarjo, sing urung nang Tegarjo ayo nang ndi sak kersa. Sing gelem pokoke kudu mondok. Kanten menika tanggal jawabipun kula panjenengan sedaya nek ngasih anak ora solih lan solihah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kula panjenengan menika kasebut pemimpin. Nek sing jenengane pemimpin sok kuwi mesti dijaluki pertanggungjawaban mimpinmu piye. Karo sing dipimpin kuwi bener apa ora? Niki mesti jaluki pertanggungjawaban. Ana anak kok ora solih karo solihah, kuwi nomor siji sing jaluki pertanggungjawaban niku wong tuwane. Wong tua nomor siji sing jaluki pertanggungjawaban nomor siji niku ibune. Sing duwe kewajiban didik sapa Bu? Sapa? Ibu. Pun bapak-bapak mboten duwe kewajiban. Lah estu kok. Al-ummahat madrasatul aulad, kaum ibu adalah madrasahnya kaum anak. Wonten hadis siji malih sing menggah kawula rada ora kepenak. Al jannatu tahta aqdamil, al jannatu tahta aqdamil ummahat. Suwarga kuwi sak ngisor-ngisore delamaane sing seru. Delamaane ibu.
Niki biasane hadis cok ngandani anak-anak nggih. Nggih. Ben apa? Ben anak do manut. Nggih, saiki nyun sewu tak belani Pak jenengan, Pak. Nek manut karo mbokne tok, karo bapakne wani menteng kelek dikongkon jaminan swarga apa? Jaminan swarga. Wong pancen kon kudu birrul walidain kok. Ora jaminan swarga. Sing sakniki-niki sing kudu dipermasalahke sak ngisor-ngisore swarga kuwi sak ngisor-ngisore delamakane ngisor delamaan ibu ki apa to? Ayo nek muni sandal jepit tak bualang lah. Tenan tak balangan. Tapak sikil. Nek kula sikile ngecap mlampah ngeten Ibu. Nah niki tapak sikil. Nah, saat niki juga dadi masalah meneh. Anak cilik niki cakete dateng bapak apa dateng ibu? Nek ibu tindak ngalor berarti anak melu. Tindak ngalor anak melu bapak nangis. Njuk saya nyusoni sapa? Bapakne ra susu kok. Nek ibu tindak ngidul anak melu ngidul. Ibu bener insyaallah. Nek ibu luput salah, nah rawani jawab, urik kok ya. Niki hadis niki kagem ibu mlebu swarga ning anak tergantung nanggon didikane ibune. Aja ki ngandani anak. Hadis niki kagem ibu-ibu, dadi anak niku mesti ngintil. Nah, makanya mengko nek ngasih anake ora soleh, nomor siji sing kenalan karo malaikat kuwi kaum ibu. Bapak-bapak selamat. Oh, selamat pun. Wis ibune wis urusan. Ngasih anake ora soleh, parani karo malaikat kenalan. Oleh kenalan karo gawake bodhem, gedhe. Kepruk sirahe. Beres mudiar ya. Wis, ajur saka dhuwur tekan ngisor sajur. Malaikat sabari pol diteni kok. Sok nang akhirat iso tukul dhewe-dhewe pulih meneh. Pulih pipine mulai muncul, kupinge mulai muncul, irunge muncul, wis mulai wis arep pulih. Mulai ge matane kriep-kriep ge arep buka, keperuk meneh karo malaikat. Beres anakmu kok ora saleh ngapa? Mesti ditakokke. Nah, mengko nek ibuke iki rada pinter sithik we. Matur karo malaikat. Dilalah wani matur karo malaikat. Mas malaikat. Kok mas ya? Malaikat nu ora ndek sifat lanang, ora ndek sifat wedok ya. Betul. Lah iki sing repot ki nang kene iki. Nek ajeng njuk ngramakke malaikat mosok mas yo ora iso, mbak ora iso, Pak D ora iso. Mosok nek malaikat jangkar. Nih pancen ngono kuwi kok ora apa-apa wis. Niki kula niku dos pundi anggenipun didik lare pancen lare mboten nate kula didik babar blas. Kula ajeng didik mboten ngertos wong kula nggih mboten nate dididik kalih bojo kula. Lah malaikat wis malaikat tenane. Estu bojo kula mboten nate didik kula kok kon didik anak nggih mboten saged. Niki mulai kena gravitasi Pak. Ya bungene kan gravitasi ya. Ke usum saiki gravitasi ke usum kan saiki. Wis. Tenane nggih, bojo kula nu mantuk Allah mantuk teng griya nek pancen butuh kalih kula. Nek ora butuh ora tau bali niku Mas. Endi bojo? Niku teng pojokan umpetan niku. Tak paranane ya. Nggih, tak paranane. Wis, tak parane nggih. Parani dan tak kebruke. Enggak mereka sak. Ampun kula mawon salah kok ngaku wae. Bojone kepruk sisan bres nuli. Niki lho sing kula maksud. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Setiap manusia itu menjadi pemimpin dan pemimpin mesti akan dimintai pertanggungjawaban dari apa yang dipimpin.
Nek ana bocah ora saleh sing salah mbokne. Ning nek ana mbokne ora bener sing salah. Dan semangat banget tak belani. Ya Allah. Katen menapa? Wong wedok ming sak derma pengilane wong lanang. Almar'atu mir'atur rajul, wong wedok ini sak derma pengilane wong lanang. Mangkane niki mbetahaken pun kerjasama antarane bapak ibu, ayo bareng-bareng didik putra ben putra sok iso nulungi dhewe nang alam kubur. Allahumma amin. Wis saiki wis mandi dungane bali mondok dadi bocah sing saleh duwe ilmu, kula panjenengan kabundut dungane mandi katen walatin sholihin yatulah wis kudu saleh wis mandi dungane. Nek wis mandi kula paling seneng kados kala wae ingkang pun aturaken sing penting dadekke bocah sing saleh. Nek saleh penak uripe. Ben apa? Ben mulya ning urip nang donya lan nang akhirat niku ben golek dhewe-dhewe lewat dongane. Wis. Dadi kula ajeng nambahi kalian. Dadi bocah saleh apa? Mondok iki ben apa? Ben dadi bocah saleh. Siji. Mondok iki ben apa? Ben ngerti tata carane ndonga sing mandi. Penak ta niku? Ben dadi kiai ora dadi kiai, ora dadi kiai mah mutung kok. Aku ora cita-cita kok. Kalau mboten cita-cita anak kula njuk sunang mah ben dadi kiai gedhe ora. Sing penting anak kawula tak pondokke ben ngerti tata carane ndonga sing mandi. Nek duwe hajat bocah niku ndonga mandi. Duwe kepengin apa? Mandi. Duwe kepengin apa? Mandi. Dongane. Jadi nek kepingin anak pun dadi mulya donya mulya akhirat, ayo pondokke dipondokke. Nek wis pondokke dimulyake, diperhatosaken sing jenenge mondok niku nek ting Tegarjo mulai dari 0 sampai selesai pelajaran 8 tahun. 10 tahun ya? Ibtida, Jumniyah, Shorob, Alfiyah, Wahab, Mahali, Bukhari, Ihya. Selesai. 8 tahun. Ning 8 tahun kok jombok jak Bali. Ting mriko tasih ajeng kei pelajaran tata carane mulang ngaji. Ting mriko kon didik adi-adine sing praktek adi-adine. Dikei tata cara. Dadi Bali niku ben langsung dadi guru ngaji ku ora bingung, ora nyuk-nyukan. Kali kamas-kamas kawula isih dididik, bocah kuwi dididik kon mulang ngaji. Rumangsane mulang ngaji iki gampang kok, angel. Sing paling angel mulang ngaji niku nata ati. Iso ikhlas lillahi ta'ala. Niki sing paling angel. Sing jenengane berjuang, mulang ngaji niku berjuang niku nglabuhi perkara sing apik, sing ora ngarep-arep perkara donya lan akhirat, ora ngarep-arep perkara donya sak liyane ridho karo rahmate Gusti Allah. Niku jenenge berjuang. Lah niki lare-lare mangke badhe pun kei tata cara ben iso sing lillahi ta'ala. Jadi ben nang omah ngasih nang Pondok Garjo ngasih 10 tahun 15 tahun ya lah apa to nggih. Nek urung dadi keamanan aja bali wae. Niku mangkane monggo putra-putra kula panjenengan sedaya pun didik ingkang saestu daripada sok dhewe ditakokke nang malaikat. Diriyadoi nek mondokke anak ya atine wong tuwa ya kaya mondok melu-melu prihatin. Anane dongakake donga sing paling mandi ndongake anak niku ya ibune. Ibu niku mboten nonton aling-alinge belas nek anake mondok ndongake anak mboten nonton aling-alinge. Mesti mandine. Mangkane nek anake kepengin mulya
dongake ben bengi putra-putrane wacake Fatihah ping 41. Kepengin ora to anak mulya-mulya? Kepengin apa ora? Ya kira-kira dilakoni ora? Alah wis ra ngandel bel. Lakoni mboten? Nek pancen panjenengan kepengin anake dadi bocah-bocah sing mulya donya, mulya akhirat, dongake ben bengi wacake Fatihah ping 41. Niku ibune. Bapak-bapak sare ra apa-apa wis. Men njaluk diwungu nggih. Tangi macake Fatihah. Tinggal turu meneh ra apa. Apa yang kewajiban ibune kok? Karena apa? Ibu dateng anak niku luwih caket. Anak dateng ibu luwih caket katimbang nganggon wong lanang. Mangkane nek ndongake nek ibu mesti ikhlasi. Nggih. Ibu niku tresno nek dateng anak to, Pak. Tresnane pol-polan nek tegal anak. Nggih mboten lho? Nggih. Nek bapak tresno nek dateng ya Allah, kuyon tak. Lah mangkane niku monggo putra-putra kula panjenengan pun didik yang saestu dadekke bocah sing saleh-salihah lan alhamdulillah menika saged silaturahim antawisipun alumni wali santri lan santri dalam rangka hormat wiyosan dalem mujudaken raos tresna dhateng Kanjeng Nabi. Mugi-mugi samangke kula panjenengan pikantuk syafaatipun. Allahumma amin. Menika kemawon ingkang saged kawula aturaken kathah lepat khilaf kawula nyunaken pangapunten ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasbihi hadratin ila hadratin sultanul liya syekh Abdul Jalil Allah syuil hadratil arwah abi wa ummi wa akhi Abdurrahman syadidi Muhammad Abdul Jalil insyaallah wa asma syai'ulillahi lahumul fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد اللهم اغفر لنا ذنوبنا يا الله اللهم اغفر لنا ذنوبنا يا الله اللهم اغفر لنا ذنوبنا يا الله رب زدنا علما نافعا ورزقنا فما يا الله رب زدنا رزقا حسنا كثيرا مباركا يا الله رب زدنا إيمانا إليك يا الله اللهم ثبت قلوبنا إليك يا الله يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا الله اللهم قبلا من حاجتنا وقبلا بشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم وقبلا ببركة جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وقبلا بكرامة سيدي الشيخ وحيدنا عبد القادر الجلال القدوس العزيز وقبلا بمولد سيدنا ومربنا أبي وأمي وأخي عبد الرحمن ومحمد برحمتك يا رحمين اللهم معرفة النجوم معرفة الله قندل سير الله سير محمد إن شاء الله مفتاح من رزقنا يا الله يا رحمن اللهم يا بديع السماوات والأرض ويا مبدئهما يا فتاح افتح لنا فتوح العارفين افتح لنا فتوح العارفين افتح لنا فتوح العارفين واجعل عملنا خالصة لوجهك الكريم ونور قلبنا بنور معرفتك يا رب العالمين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وصحبه وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين. Kathah lepat khilaf kawula anginipun matur nyunaken pangapunten ingkang kathah hadanallahu wa iyyakum ajmain wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.